rawang manis mandek ya nduk. Iya, Pak. Jejere kok nganti ngintir-intir. Suwene ora jamak. Nggonku ngenteni ati gringgingen sikilku, Nduk. Ya ora apa-apa kok ya pancene ya dalang kuno kuwi kaya ngono kuwi. Oh, iya. Pancene dalang-dalang biyen kuwi nek nggarap lakon kuwi kudu tepis tenan. Pokoke kudu pakem tenan. Iya, ya. Mula kuwi, Nduk. Wis ta. Kaya ngapa wae cak-cakaning dalang kuno kuwi wis kaya ngono kuwi, kudu diuri-uri. Oh iya, Mak. Ayo dibacotke meneh, dibacotke. Para suling kumandang suarane jenglengke, Nduk. Jan pengrawite berak-berak ya, Nduk. Iya. Isih sore mau jam 8 wis tak obo. Heeh. Wis pokoke nang munggah mumpung iki wektune mung suweng iki, eman-eman. Heeh. Nyambut gawe kuwi yen wah iso gawe pemareme atine sedulur. Wah rumangsaku kok ya gawe seneng kuwi apik tenan. Iya, iya. Heeh. Mula ya wis kepiye wae ya kaya ngene iki cak-cakane awake dhewe ya wis beda, dalang beda cak-cakane. Oh, ngono. Heeh. Ya ora kudu jebles karo mbae ora. Ora. Heeh. Nek aku wis moh mbok kon nembak jebles ki moh. Ngono. Heeh. Nek aku duwe ciri khas dhewe kok, Nduk. Oh, iya. Heeh. Ciri khas mbae iki rampunge nganti jam 5:30 esuk. Oh, ngono. Nek aku 1:30 bengi wis rampung. Wah. Ora kena kaya ngono kuwi yo. Tetep kepiye wae ana tlatah Tegal Dawa kene dianggep wis omahe dhewe. Dadi yo nglegani atine sedulur kene iki ora kena kaya ngono kuwi. Iya, ora kok, Nduk. Kuwi mau mung geguyonane wae. Oh, ngono. Ya ditelaske, Mbak, monggo, Mbak. Oh. Wis. Bacot kene Mbak Sri.
Lah rak kaya ngono kuwi. Sing tak karepke kuwi kaya ngono kuwi. Semangatmu. Oh, ngono. Aku ora butuh apa-apa karo kanca-kanca. Sing penting gumiak semangat. Wis to kuwi. Watone aja do neng-nengan kaya wong do tukaran wae. Oh iya. Wis mergo iki mau wis ana sap-sapane dhewe. Oh ngono. Jare sing sak jog iki kudune ngobrole sak jog iki. Oh. Kuwi ra aturane karo Pak D Saryono. Iya. Ayo bacot kene ditelaske. Sugih kedang pamor Alhamdulillahirabbil alamin. Muji syukur ya nduk ana ngersaning Gusti kang anyipta jagat. Sebab ngapa nduk bengi iki aku lan kowe lan sak kanca-kanca rombongan kabeh saka Blora. Saka Blora. Wis kasembadan nduk sowan. Ana ing kene ana ing tlatah Tegal Dawa kene ana daleme Pak Mas Yudi ya kuwi karan Pak Prasetyo. Oh, Pak Prasetyo. Iki dalam rangka apa ya? Iki dalam rangka ulang tahun putune sing kaping 3. Oh, tegese kaping 3 tahun. Iya, putune 3 tahun. Diulang tahuni kaya ngene ramene, kaya ngene rejane. Oh, iya. Karo ngiras iki mau mitoni nduk ya kuwi panjenengane Ibu Lilis Setyawati karo Bapak Sahelan. Oh ngono. Dadi iki mitoni. Karo mitoni. Oh. Tanggapane kira dobel yo. Ya ora kok ya dobel piye. Ya wis kaya ngene iki. Pokoke ora masalah. Kabeh kuwi tergantung kari niate kok, Nduk. Oh, ngono. Mergo aku mbiyen kuwi ya padha. Jamane aku mbiyen sunatku, Nduk. Oh, ngono. Aku mbiyen ya loro dibarengke. Oh, ngono. Karo kakakku karo masku mbiyen aku bareng. Oh, iya. Nek iki mitoni karo ulang tahun. Oh. Iki karo putra Bapak Didik Prasetyo lan Ibu Lis Ernawati. Oh iya, syukur. Muga-muga besok dadi bocah sing mugunane tumraping nusa bangsa lan agama ya Yung. Muga-muga wae. Amin, amin ya rabbal alamin. Muga-muga jabang bayi sing dikandhut sing dipitoni iki besok ya lahir kanthi gampang lancar lulus raharja ora ana sambekala apa-apa sing dilairke lan sing nglairke. Amin Allahumma amin. Mitoni karo ulang tahune kok kaya ngene. Oh lah wong dhuwit ora kanggo kok ya. Ngono iya. Wis to. Aku iki saiki yen mlebu ning tlatah Tegal Dawa kene iki wah rumangsaku kok wis kaya ibu kotane Kabupaten Rembang wae Tegal Dawa kuwi. Ngono.
Tegal Dawa saiki ora kaya mbiyen tenan. Aduh 120 derajat perubahane, Nduk. Oh iya. Mergo mbiyen kuwi Tegal Dawa iki wah. Kene iki aspale mbiyen kuwi letong sapi, Nduk. Ngono. Ning saiki walah saiki tenan. Saben daleme iki mesti ana mobile, ana roda empate. Ngono. Sepeda motor iki wis ora ketung. Sak jero omah iki duwe ana sing 19, ana sing duwe 20. Wah, ngono. Mergo pancen saiki kehidupane, perekonomiane, perputaran ekonomi ana ing tlatah Tegal Dawa kene wah luar biasa, Nduk. Saiki masyarakate kene subur makmur tenan. Gemah ripah loh jinawe. Oh, ngono. Ning ya kuwi, Apa kuwi? nek wayangan nyeluk aku tek arang-arang kuwi lho. Ya ora kaya ngono. Iki pancen saiki iki dalang ki wis akeh. Dadi ya seniman sing mlebu ing tlatah Tegal Dawa kene iki wis kabeh seniman kuwi wis tau mlebu ing Tegal Dawa kene yo. Iya, pancene ya ngono. Ning ya kuwi kabeh seniman kuwi apik, kabeh kuwi becik. Sapa sing ora ngerti yen Tegal Dawa iki gudange seni. Oh, ngono. Wiwit saka ketoprak. Oh iya. Wayang kulit, Wayang kulit. tayuban, Tayub. dangdut, Oh, dangdut iya campur sari, barongan nganti kadroh, nganti drum band. Oh, Drum band iki saiki wis masyarakat ning Tegal Dawa kene. Ana wong duwe gawe sithik-sithik drum band. Oh, Diiring, diarak karo jaran kae. wah, ngono iya. Yen sunat ditumpakke jaran muter-muter ing desa kene. Wah, jan tenan ketok gayeng kae diiring karo drum band. Mongko yen wayang wae kepengin nganggo ngundang jaran aku ya saguh kok ya. Apa ngono? Iya. Mergo jaran kae sing duwe iku ya sedulurku. Oh, ngono. Jaran sing saka Jepon kae iku misananku. Oh, ngono. Iya, saka Jepon, saka Tengger. Kuwi sing duwe jaran Mas Pur kae, bapake Raka. Kuwi sedulur kuwi. Misanan. Wah, sering cerita karo aku, bola bali ning Tegal Dawa. Wah, luar biasa Mas tanggapan ning Tegal Dawa kono. Perkara dhuwit wis nomor 17 pokoke. Sedulur kene iki wis perkara hiburan, perkara apa-apa aja. Oh, ora iso dienggo baen-baen tenan. Ora iso dienggo tandingan. Oh, ngono. Nanggap kuwi yen wong Tegal Dawa kene piyayi kene wis perkara rega ora dadi masalah, ora dadi perkara. Lah piye? Wis wingi aku getun kok, Nduk. Lah getune. Kok ya wingi ora tak regani kuwi lho. Ngono. Ngomong pisane kaya langsung diyak lah pira kuwi memang kecil kuwi jarene. Oh, ngono ya ora apa-apa. Wis muga-muga Pak Pras sak kulawarga sak bubare wayangan iki besok pinaringan tansah seger kuwarasan, sehat walafiat, panjang yuswane, lancar rezekine, tambah melimpah ruah, ayem tentrem keluargane. Amin Allahumma amin. Ya. Wah, jan Pak Pras iki kok ya dalem kok kaya ngene, omah kok kaya ngene. Heeh. Iki winginane nen ora kleru wis tau nanggap apa wae wis ditanggap kabeh. Oh, ngono. Sing guri-guri iki kok ya dalang tuwekan saka Kembang. Dalang tuwekan taun 80-an. Oh, ngono. Nalika mbiyen tau kondang, Nduk. Oh, ngono. Iya. Taun 80-an dalang Karji iki wah melanglang buana. Ning Tegal Dawa kene ora mulih-mulih saka kene, Nduk. Nganti pirang-pirang dina nganti sasen nggoling rono rene. Mbok menawa duwe demenan ning kene barang malah. Oh, cangkem kowe ya. Lah piye mbiyen ki ora tau gelem mulih. Nek bar ndalang kok kene alesane jare sesuk aku nggoling ning Karanganyar. Bar kok Karanganyar alesane ning Suntri. Oh. Bar ning Suntri jare ning Ngablak. Lho. Iki jane iki bojoane iki sing endi aku ya ngono. Ora kok, Nduk. Iki bapak nalika semono kuwi lagi moncer-moncere kok. Iya. Anggarana ting
dalange mesti dalang Karji saka Kembang. Oh, saka Kembang. Kuwi pancene mbiyen kuwi dalang Kembang, terkenale pancen kelairane kuwi saka Kembang. Gurine SD kuwi daleme mbahku. Oh, ngono. Banjur ngono hijrah ning Golaya nganti saiki. Oh, lah mbiyen tau lho, Nduk, ndalang iki nganti pirang-pirang dina, pirang minggu lho. Mulih-mulih iki ora nggawa dhuwit. Lah apa? Malah nggawa omah rompyak. Oh, ngono iya tenan kuwi. Omahe Mbah Dalang Suleman nek ora kleru dituku. Wah, ngono dibedol lho nyambat iki kok kene kok kene jaman semono iku urung ana nganggo kendaraan. Ngono dipikul sambatan kae. Lah saiki omahe wis tak dol tak nggo daftar tentara. Lah iku rak ya sampean to sing nganggo to ya mulane ya nek ana ngono-ngono kuwi mbok ya awake dhewe iki melu nyengkuyung aja malah melu curiga sing ora-ora. Pancen ya tok, Nduk, tenan. Mongko jaman semono kuwi ndalang ki ning jero omah. Oh, ngono. Ning jero omah terus panggunge nganggo bale kae. Wah, ngono iya. Ning jero omah angger arep duwe gawe piyayi Tegal Dawa kene omahe daleme dicet. Wah, apik ketok mabior. Banjur ngono telisire ngono kae ditulisi Sugeng Rawuh ngono kae. Jaman semono kae ya pantes ora karuan kok, Nduk. Pantes. Oh, ngono iya. Jaman semono iki wah yen wayang terus lampune kanggo lampu setrongking sing kompan kae. Oh, ngono. Pendarate sediluk-diluk ngompo lampu kae. Oh iya. Pemeneh Mbah Sakiman Bungkuk kuwi, wes apal aku. Mulai cilikanku aku wis tau digendong kuwi. Oh, ngono. Iya. Yes, iki mau wis ditemoni ya. Iki mau wis ketemu karo mbak aku, karo bapakku. Oh, iya. Wis, Nduk, ayo iki aja kakean rembug kang tanpa guna. Ayo padha saiki ngaturke rerepen. Ngaturke rerepen. Ayo padha seneng-seneng suka parisuka mumpung iki wektune kanggo aku. Oh, ngono. Apa sampean iki mung kanggo limbukan tok? Iya, bar limbukan aku mulih, Nduk. Oh, ngono iya. Ben dibacutke darang sing tuwekan. Oh, iya. Dalang tuwek iki muga-muga wae tak dongak-dongake iso nganti 110 taun. Panjang umure. Yen 110 taun isih kuat ndalang tak nggo tak train nganti 3 dina 3 bengi ya. Kowe iki jan ape mateni wong apa piye kok ya wong tuwa mbok sengkake kaya ngono. Ora kaya tenan. Yen kuat 100 luwih pokoke sesuk tak tumpakno jaran tak ubengno desaku kono. Ya, amin. Ya. Tak tanggapke karo campur sari kuwi. Wah, ngono. Kok Mbah Kung engko dipacaki Anoman. Oh, iya. Pacaki Anoman tumpakno jaran. Diubeng-ubengno ning desa Jurang Jero kono. Wah, jian. Jiarane seblak kuwi kan jungkir. Kok malah ameng-ameng nyawa ya. Wis. Iya. Ayo, Nduk, bengi iki diaturke salam pambuka iki mau aku urip munggah panggung wis ana weling saka sedulur iki mau ngersakake napa wau, Pak? Mijil ketoprak. Yo, muter, Cok. Slit peloke desa. Oh, mijil ketoprak. Hingga banjur iki diaturke sing lelagon sing gayeng, sing mat-matan. Oh iya. Mergo para sedulurku, para pepunden, mbok menawa kepareng rawuh menika panjenengane Bapak Kepala Desa saha perangkatipun menika kula ngaturaken sugeng dalu, sugeng bungon, sugeng lelenggahan ngantos paripurnaning lelampahan. Oh, ngono. Iki mbok menawa kepareng rawuh sedulurku Didik. Oh, Didik. Didik DPR. Oh, DPR. Mbok menawa rawuh kok tak aturi munggah ning panggung kene. Oh, ngono. Mbok menawa kersa nyekar apa arep nyawer ya wis monggo. Oh, cocok kuwi.
Iki mergo iki ya kakangku dhewe, kapernah dulur tuwa kuwi. Oh iya. Dhisik ya ana aku ning Klencong kono ning daleme Pak Deni. Oh Pak Deni. Kaya wayangan. Ya wis ayo diaturke. Ki mau nyuwun diaturake Mbak, monggo Mbak. Ayo Mas. Ditintingi rumiyin. Mbak Sri. Oh. David yang Senggaki, Cok. Bacotke. Kados Gusti Yes, ora apa-apa. Pipa pabrik kudu padha sing prihatin. Yo.
aja ngece karo wong ra duwe. Heeh. Merga wong ra duwe kuwi lara tenan kok, Nduk. Apa meneh nek ngerti wong wis ora duwe kok di sia-sia kuwi wah jan tenan. Rasane lara tenan ning ati iki. Oh ngono. Heeh. Mula ya wis to. Saiki kabeh kuwi yen lagi diparingi ana ing dhuwur ya kudu ngeling ana sing manggon ngisor. Oh iya iya. Monggo, Mbak. Nuruti diampirke ya ora sida nyangek nglimbuk tenan. Yen ning kene iki wah jan akeh sedulur tenan kok. Heeh. Mergo sedulur-sedulur kene iki jan grapyak-grapyak semanak-semanak tenan kok iya. Iya. Aku ya wis ngerti wiwit biyen mula kok Nduk nganti saiki kuwi yen sedulur Galdawa kene wis to. Apa meneh sing ana ing tlatah khususnya ning Karanganyar kene iki wah tenan. Oh ngono. Yo monggo Mbak, telaske Mbak. Mijil ketoprak pelok. Heeh. Wah, peloke iki mah. Peloke ya diaturke wis digawa adoh-adoh. Oh, ngono. Anggo walik slendro meneh. Oh iya. Merga iki ya nyuwun pangapura pancene ya situasi kahanane pancen kaya ngene, lokasine pancen ora mendukung Nduk, dadi ya kapeksa Nduk ketengale iki wayange iki tak sumping ki ya mung sithik. Oh ngono. Ora dipajang kabeh mergo panggonane Nduk, papane sing kudune iki rak ya panggung iki kelire iki mujure ngalor iki ukurane iki sing dawa kanggo kelir ning iki mergo kahanane kaya ngene ya ora dadi apa. Patone kabeh iso lumaku kanthi apik, kanthi becik. Oh ngono. Ora apa-apa. Patone kasembadan iso kelakon wayangan. Oh ya ora dadi apa. Kabeh mau wis sarujuk saka ingkang kawogan ing Gati nggih menika panjenengane Bapak Prastya. Oh ngono. Wah jan rumangsaku aku kok ya lagi iki ngerti omah kok lawange nganti eketan. Oh. Aku bingung ngingeti lawang ki sing endi. Kok kidul lawang, kok kulon lawang, kolor lawang, koetan lawang. Wah, jan tenan. Mongko pancen piyayi iki lagi tinarima karo Gusti ya, Nduk. Ya kaya ngene kuwi rejekine saya akeh, saya melimpah. Merga bengi iki ya malah dana rasa tegese kuwi sedekah iku ora kudu wujud dhuwit utawa brana picis. Iya. Neng kaya ngene iki dana rasa tegese ya wis gawe senenge para sedulur sing ana kiwa tengen kene kabeh. Iki tegese dana rasa wis klebu sedekah. Oh ngono. Mula ya awake dhewe melu ngrasakake, Nduk. Iya ya, heeh. Yen ora kleru sesuk Rebo iki ana wayang meneh, mbok menawa Mas Sigit. Heeh, kidul kono menawa
Nang Etan ning Ngelo, Nduk. Oh, ning Ngelo. Aku ya entuk undangane kuwi. Oh iya. Saka sedulurku kuwi. Tanggal 7 yen ora kleru. Oh iya. Oh nggih. Ki ana pamundutan saka sedulurku lanang Mas Tiar. Ngersakake kepilut. Oh, kepilut. Ning ko dindangdutke. Oh ngono. Ki saurunge para waranggana iki engko ngaturke lelagon siji mbaka siji iki tak aturke bengi iki aku ngaturke para waranggana iki ana 5 cacahe. Oh ngono. 5e dipisah ngiwa tengen, Nduk. Oh ora apa-apa. Merga kabeh kuwi ya kudu ngerti lokasine. Oh iya, malah apik. Malah apik. Sindene dipara loro. Oh. Etan karo kulon. Jane sing siji kuwi mau ning tengah awur dalange ngono. Dadi imbang kono loro kene loro. Oh ngono. Dadi sing siji iki ning tengah-tengah. Oh engko diaturi jumeneng. Engko dikon ngadeg kabeh. Oh iya. Ngadeg. Kepilut engko dindangdutke saka sedulurku Mas Tiar. Wah, iya. Wah. Iki kanca lawas. Yen ora kleru iki biyen kancane sekolah adikku iki. Oh ngono. Adikku biyen sekolahe kan ya ana SMP Tegal Dawa kene. Mas Waloyo kae. Oh ngono iya. Biyen aku duwe IP sedulur lanang ning kidul kono. Oh. Saiki wis almarhum muga-muga ya wis diparingi jembara kubure padhang dalane. Wis ora apa-apa. Mis tigasane IP ku ning kene iki ana loro. Oh ana loro. Klebu Mas Trimo kae. Oh iya Ning Dukoh. Oh. Putrane Mbah Sobrah. Iya. Kae kaya suwe karo aku ning aku waktu kuwi ketemu Mas Trimo iki ora suwe mergo aku mbiyen ana ing Sulawesi. Oh ngono. Ya Nduk, diaturke kepilut. Oh kepilut. Sapa sing ngekar? Bengi iki warangganane tak gawakno sing nomor 3. Lho, warangganane nomor 3. Iya. Mergo warangganane aku duwe itu kelas-kelasan. Ana sing kelas 1, kelas 2, kelas 3. Oh ngono. Lah sing iki kelas 3. Sing kelas 1. Sing kelas 1 wis do pikun. Wis do pikun. Wis kalau ngempet nguyuhe wis do ora iso ngono kae. Kuwi sing kelas 1. Sing kelas 2, wis padha balunge linu-linu kabeh kae. Oh ngono. Iya. Nyinden nek ora pempresan wis ora iso kae. Wah, kuwi sing kelas 2. Lah iki kelas 3. Rata-rata iki SMP kabeh. Oh ngono. Sampun manak pisan sedaya. Oh. Ngono. Iya. Ana sing urung manak. Seh bening kuwi. Iya. Dalam proses. Iya. Yo, ki tak kenalke siji mbaka siji. Sing saka tengenku dhisik. Oh, saka tengen. Monggo Mbak, mike pun dipun asta, Mbak. Sing paling kiwa dhewe. Ya, Mbak Sri. Monggo. Tengene dalange. Iya. Monggo dipun tepangaken. Yo. Nggih, nderek tetepangan nggih Mbak Linggu. Nggih. Kula pun Bu Kusrini saking Langitan. Ibu Kusrini saking Tlatah Nglangitan. Nggih. Kecamatan Tunjungan. Tunjungan. Iki sakliyane nyinden ning omah duweni samben. Nggih. Sambene nggih menika petani tembako. Wah, petani tembako. Iya, iki petani tembako kondang sukses. Rokok-rokok sing do diudut, sing disedot iki rokok mbakone Mbak Sri kuwi kok. Oh. Pantes kok apeke ora karuan Lah ya. jenengan badhe ngicipi bakone kula. Pun kula nek bakone sampean iku pun apal pokoke. Kadang nek kena udan kae saya wah jan ambune tengike ra karuan kae.
Ya, Mbak Kusrini saka Ngantulan, saka telatah Nglangitan Tunjungan. Yo, sisih tengene. Yo. Nggih, nderek tepang Gladiwana Pak Dalan. Nggih. Kula Mbak Rini. Mbak Rini Nggih. saking Bogorjo. saking Kecamatan Bogorjo. Sing wau saking Tunjungan. Berarti iki sisa saka kulon ngetan perbatasan Jawa Timur Jatirogo. Heeh. Oh nggih mengke kula aturake Ngudarasa. Oh iya saged mawon nggih, mboten napa-napa. Ah, Mbak Rini saka Bogorjo. Nggih Pak Dalan. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, saiki sing kiwa kotak, genten kiwa kotak. Ah, kiwane dalang. Mbak sinten menika asmanipun? Nggih nderek pitepangan. Nggih. Nami kula Erlin. Mbak Erlin. Nggih. Saking Jiken. Saking Jiken. Wah, saya ngidul ngetan Kecamatan Tunjungan, Kecamatan Bogorjo, Kecamatan Jiken. Wah, iya. Ki guwa, saka guwa. Ya. Ayo, sisae. Tengah. Nggih nderek tetepangan kula Mbak Nani saking Balong Jepon. Nggih, menika Mbak Nani saking Balong Jepon. Dadi Jiken ngulon tekan Jepon. Kecamatan tak jupuk siji-siji. Oh, ngono. Iki sambenane Mbak Nini iki, Mbak Nani iki ketua campur sari. Wah, ngono. Campur sari oke, dangdut oke. Wis pokoke dikon apa oke. Ya, ayo sing pungkasan. Nggih nderek tetepangan. Nggih. Kula Tuti. Mbak Tuti Nggih. saking Jepangrejo. saking Jepangrejo Kecamatan Blora. Kecamatan Blora. Loh, Kecamatan Blora sindene Tuti. Oh, iki pokoknya tak jupuk siji mbaka siji. Dadi keblat papat iki tak jupuki siji-siji sindene. Oh iya. Ah, 5 pancer ning tengah-tengah Kecamatan Tunjungan, Kecamatan Jepon, Bogorjo, Jiken, tengah-tengahe pusere Blora. Ya, yo engko diaturke kaya ngapa kridane para pesinden-pesinden iki para waranggana. Ayo, ngaku kepengin ngerti. Engko sing do jumeneng kaya ngapa? Sing ngarep nyawer ndang dicawiske recehan-recehan. Wah. Iya, gathuk iya. Yo, monggo iki mau ngaturke pamundutan mau. Ya, pamundutane apa? Mau sing pisanan mau saka Mas Tiar mau. Oh iya, diaturke. Ya sing kepareng kepilut dindangdutke, tayubke ndangdutke. Oh ngono. Ayo Mbak sapa? Kepilut. Dua-dua, ya dua-dua ngadeg. Mbak Nani karo sapa? Erlin. Ya. Cocok iki ya. Dindangdutke. Ya Mas, digarap Mas sing gawe senenge para sedulurku kabeh sing nang Tegal Dawa kene. Ya monggo Mas, jumeneng Mas. Sepoti Mas ya Mas. Iki ratune campur sari panjenengane Mbak Nani. Wah, Mbak Nani saka Balong Blora. Oh ngono. Golekine gampang. Pripun, Pak? Pokoke nggurine 410 Alugoro. Iki daleme pas sak nggurine batalion. Oh iya. Ya Mbak Nani ngaturke kepilut nggih. Siap. Wis pokoke Tegal Dawa Karanganyar digoyang bengi iki. Oh, ngono. Yo, monggo Mas ya, Mas.
sih. Monggo podang kuning, Mas. Pokoke nek iso diunggah terus aja nganti medun. Nggih. Pulau sawah sapa ngadon. Pokoke tertib. Yo laras. Mau pamundutan. Ah, mau pamundutan sijine Ngudarasa. Oh, ngoten. Ya. Ayo, nggih laras. Ya, ayo Mas, engko munggah meneh. Ah, pokoke sing penting seneng tapi tertib. Ah, iya. Yo. Ki mau pamundutan sak bojo loro Ngudarasa nggih. Nggih, oke ya. Heeh. Bojo loro Ngudarasa. Teng mriku, Mas. Teng pundi? Wah iya, nyedak pokoknya nyedak. Ngudarasane digantos napa niku? Hah? Dereng wonten niku, Pak. Yo. Bojo loro. Nggih. Bojo loro. Basa iki ya, Mas. Oke, siap. Oke. Bojo loro, Mas. Nggih, Mas, ya Mas. Wis ketemu tangga iki pokoke. Betul. Oke ya. Ternyata. Oh, malah ketemu karo tangga neh ya. Niki bos-bos niki. Wah, pokoke bengi iki sing rawuh iki para Nggih. bos-bos e. Iki Nggih. ana bos minyak, iki ana bos semen. Bos arem. Wes Nggih. pokoke ana bos bego, ana wis pokoke Monggo. komplit. Heeh. Iki bojo loro pamundutane sinten monggo. Ayo, Pak. Ayo. Ayo Mas, dijogeti Mas, ora apa-apa Mas. Munggah betul apa-apa Mas, ya Mas. Ayo. Ayo Mas, gak nyawer dosa.
nuwun nggih. Aturi pinarak malih. Jan. Pokoke saya bengi iki saya panas, saya sumuk. Oh, heeh. Pancen ya kaya ngono kuwi ya. Iki mau oh, nggih, saking sinten menika? Kedanan Mas nggih. Kedanan Sesideman. Wah. Nggih saiki genti. Wah, nek niki sing pinggir piyambak niku sinden pakem Mas. Iki nek joget malah udane deres ngono. Ngono. Dadi iki kanggo tambak udan sing pinggir dhewe niku. Nggih, nggih. Ayo Mbak Rini karo Mbak Tuti. Mbak Rini karo Mbak Tuti. Mas, jumeneng Mas. Disepoti Mas. Yuk. Pesindene Waranggonane iki wah Mbak Tutik iki pesindene Kabupaten Blora. Ya iki Mbak Tutik wis bola bali munggah ning Tegal Jawa kene. Ya Mas, dadekno Mas. Oh ngono. Iki mau tayubke sik Mas ya. Ditayubke. Ya ayo Mbak Tutik, tayubke. Apa Mas? 10 larang udan, ya Mas. Yo.
Hah? Medun mriku. Lah nek jenengan sing minggah. Medun. Ya wis ora apa-apa. Dituruti Mbak Tuti, Mbak Tuti terus ya sir. Iki mau ana anu meneh Mas, pamundutane siji meneh ya Mas. Ya medun sik ora apa-apa, medun sik ora apa-apa. Aduh. Ora apa-apa. Ya Mbak Tuti dianu. Saiki yo nglegani karo penggali. Goleke kanca to. Masa aku dhewean. Iya. Oh, kalih Kuat, Pak. Mengke kuat mboten? Iya, Di panggonane teng mriku nggih. Ki mau pamundutan saka Pak GS. Kropyok podang kuning. Oh, wah, gan Gusi ya. Ya. Iya, ora apa-apa, sedelok. Mengke anu nggih Mas nggih nek saweran ya ora apa-apa. Ayo, Dik diaturi Dik ayo. Mudhun ora apa-apa. Alah. Wong padha mawon kok ya. Heeh. Lho kula manut to, Pak. Oke, Mbak Tuti, saiki Mbak Tuti. Mudah. Sakniki. Heeh, ben ora kesuwen. Iya. Mbak Tuti, Mbak Rini. Ayo, lewat ndi iku mau. Aja sing mondong aku dhewe. Oh, iya. Mondang ae wis. Jian tenan iki. Ayo Tut. Tuti. Nggih. Serampat Mas, ya Mas. Disambut nganggo serampat. Yuk. Kang kagungan kersa Pak Pras menika ngersakaken mandat menika. Oh, nggih Pak Pras, nuwun sewu Pak Pras. Sawerane sing sumbut lho Mas, medun ya Mas. Sisan kabeh sing nom-nom lho, Pak. Nggih to? Aduh. Nggih. Ya kok di wah. Sistem gedhok barang iki. Kok ya ora ana sing gedhok karo dalange gitu lho. Niki tambah malih napa mboten? Oh, Pak GS. Tambah setunggal. Tambah neh ya. Mbak Nani. Mbak Nani. Mbak Erlin. Oh, wis kabeh ora apa-apa. Mbak Erlin. Sing penting aja siji iki kok udan lho, Mas. Lah, Tenang nggih. iki. Heeh. Iki siji iki aja, Mas. Ayo Mbak, etan kae sekalian. Gen ora iren kabeh padha. Aja dijiwiti lho ya Mas ya. Engko munggah engko mblidoh kabeh awas lho. Ki aku sing tanggung jawab ya Mas. Wah iya. Iya. Pokoknya dulur-dulur kene iki wis kaya ngene iki ya wis piye meneh. Yuh. Kang Mase. Weh, matar. Iya. Panjang umur pokoknya. Iya. Wes sijine tunggu. Pripun? Kepilut, Mas. Hello. Lamun weruh sliramu batin iki
edanan guys. Sopo sing ora kedanan mripate. Ayo Mas Tiar. Kalungan. Ayo Mas Tiar, ayo joget Mas. Mau engko sing ngersake podang kuning wau wis diaturke karo Pak GS mau. Ya, Oh nggih, podang kuning. Podang kuning nonton tayub. Wah. Dijogeti nggih Pak nggih? Iya, oke. Podang kuning nonton tayub. Ya, oke. Heeh. Nggih, niku wau pun anu. Iya Mas, diaturke Mas. Iya. Podang kuning. Nonton tayub nggih, podang kuning nonton tayub. Diaturke Mas. Iya. Luwih becik paten nonton
urip ana kota gede kowe katupake masa isine kowe apa wae nadyan sesidemah mesti Oh, wah jan kaya. Ya. Langit mendung, Mas. Langit mendung Kutha Ngawi. Dalan